Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh A'udhu billahi minasyaitani rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wabihi nasta'ainu ala umri dunia wad-din Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya Iwal mursalin sayyidina wa maulana muhammadin Wa ala alihi wa askabia jema'in Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mami muslimaini yal takiyani fayata sofahani ila gufirullahumma qobla ayata faroko Amma ba'at Dumateng Bapak Alim Ulama Bapak Kiai Ibu-ibu Nyai Ingkang rinten dalutan sasinan ding kitab suci wahyuning ilahi robi datus manutaning perosantri Ingkang satu Ingkang satu hukina bekten Saking bini sepuh pepunden sepuh aji sepuh ingkang kebake kaweruh ingkang tuhu punika ing pamawas mbalebdo ing pitutur. Dumateng pangemban pangembating praja satriya ning nagri utaminipun panjenenganipun Bapak Camat Doka, teras panjenenganipun Bapak Piji Kepala Desa Resep Ombo. Ingkang dados pandampa-pandemeng kawula dasih. Para katang tumaruna ingkang pantes sinudarsana Duma tengporo rawuh kakung sumawono putri, ingkang tuhu sabar dronomi walu huru eng puti. Merwakani atur kulo mugi kebarang Wanglu beraken seh samudra pangak sami, cuman roko Anigas wacana angin panjenengan sami Wawan pangan digan, Kalengkadang mitropi tepangan. Mugi timun kebarang akan kulon Dari eng wingkeng sami, Buten sanes sendirik manjatan bujo Sobji alhamdulillah Dateng arsan gusti Allah. awit ing kalau dengan dalu menikok kalau telah henti kosami sakit sesarangan mangayu bak yo pun pawi wahan halal bi halal kandi kawontenan wilujeng buatan mangge alangan setunggal menopoh salawat jua salam kita terus junjungan kita nabi agung muhammad sallallahu alaihi wasallam bikoli allahumma sholli ala sayyidina muhammadi wa ala ali sayyidina muhammad Kunging panuwu ningkang tanpa pepindhan kalau aturaken dumateng sedaya kadang panitia mlikinipun yasinan mudah Ingkang sampun kersa nimbali kawula kasuwunaken wonten ing ngarsa panjenengan sami. Mboten sanes suan ing dalu menika kautus ndherekaken panjenengan anggenipun sami anyeng-kuyung wontenipun pawewahan halal bihalal ing dalu menika. Alhamdulillah kawula sakit marak rawuh wonten ngarsa panjenengan sami. Sinaosa Gunung Kelut menika ajeng mbledhos. Kawula dhumateng Pak Camat muga-muga ndak bledos. Muga-muga ning lek muga-muga ndak meledos malah bahaya. Masalahipun lek mende-mende niki sing ditokne mundhak okay. akeh. Resepombe ndak masalah, nggon aku lho sing memet. Bar Mila nyuwun duka suwun nyampang ngapunten dumateng panitia. Bilih kesenian Kelawau kepeksa kula suwun dipun punggel sawatawis. Mangke sak pengawasan monggo dipun terusaken. Sebab terus terang kemawon, panggianan Kulon niku termasuk pas kondisi awas. Daerah gen kula niku termasuk dalane lahar. Malan Pak Bupati kalau mau paring edaran pengawasan wonten Kediri sementara menit dipun tunda Kalau asal undangan wonten Dinas Pertanian tinggi tanggal tiga doso, ugi kalau wau wonten bel cacing riko, bila pengawasan dibatalkan sementara, ndak boleh ada pengajian daerah kediri, termasuk pilihan lurah. Pilihan kepala desa, engkang mesti menjadwali pun tanggal setunggal November secara massal ditunda. Ngerantos bledosnya gunung kulut rumien. Dini rong tahun ram dos. Ya ora pilihan. Niki nyuwun sewu, milanipun kula kebeksa nyuwun ngaos mawon rumiyin mangke pun kenton. Penak niki acarane ngoten mawon. Bab nggih siji niku kula piyambak nggih pun rada kesel. Kalau mengisi yang kalau wonten ngisi wonten Pak Sekda Kota Militar dalam rangka halal bihalal jamaatul hujat jamaah haji cing jam sekawan Bidal male wau dalu ngatas wau dalung, daerah magetan dalu niki enten iki laris rumah samul. kaya lurahmu sapa ngundang pj pisan genduran nek kepliwatan kok niki Milo acara nih padat sangat lajeng benjang ben siang menikah wonten pucang laban daluni pun wonten belingi terus ngetop nih wong kadung terkenal ini nih camat doko ya apa lurah katen nih PJ wisan ini ada apa-apanya bengkok ranggarap nandangi penggayane. tapi enggak, alhamdulillah kalau mau dipun dawuh Pak Camat pilih tanggal selangkung Pak insyaallah Blitar badhe wonaken pilihan kepala desa secara massal tanggal selangkung November ingkang badhe datang terus kirang sak wulan alhamdulillah kula mireng riki jagone papat wis yes. muga-muga kabeh engko nyangoni golek sing akeh okay. iki ya ndak penak Neng njewur sebu upama papati jago iki nyangone kabeh kudune kabeh dijoblos. Dene ora sah bali neh. Lah masalah duwite ya kudu tanggung jawab lek kadung weke nampa duwite ora gelem termasuk munafik. Dene rasida Pak Camat mumet. <laughs> nih, nih, nih. Cuma terus terang kemauan, okay? masalah pilihan kepala desa, Niki dikaih penak ya penak, dikaih anggel ya anggel. Milih jago ini tidak gampang. Kadang-kadang saat ini weh kalau asinan, kadang dipilih, timpun ini langsung terut komplek. Nonton ini suana? Enak, nonton ini enak. Okeh, okeh. Saat ini belu lurah, sosok ya dadi api, nonton ini ganteng. Sing apik panggah apik ya enak. Sing elek mundak nemen yen. Oke. Okay. Oke okay, niku. Mila saking menika nyuwun sewu njing lek pilihan kepala desa kula suwun kanthi sanget digih sing guyub mawon. Sebab nopo, wong Indonesia ki saiki modele kaya lomba benian jambi. Jaman lemenan benian jambe niku alitan kula rum biyen, biasane wit jambe ditekne diblonyoi langes karo gaji. ureng lunyu golek menek ra keplorot gendhen kancane saiki mboten modele Gak, wité jambe diduwekne cukup diblonyohi uli tap-tapan dhuwur dipasang hadiah ro wenerno ya klambi ya kaos ya topi Neng sing akeh opak ngriki nggih ngoten nggih geng? <tuk> uh, kaya kere Bisa panitia lomba aku maksudku ki ngono lho Pak mbiyen ki modele penekan jambe, ka isa ngalih ganti koncane. Saiki modele tumpuk-tumpuk. Panggul-panggulan. Lah ngoten ta? Iku ngono nggambarne. Enek wong sing pengin nggayuh kamulyan, pengin manggon ning dhuwur dhewe, pengin oleh rejeki akeh, tapi mentolo ngidengi dendase koncane. Sing neng esor dipancal ndase, oleh kerupuk. Lah sing neng dhuwur no sing nganggo topine. pilihan lurah yang ngono kader karo kader iso satru lurah sing gak ra bengkoke lho <tuk> Lah nyonyor malahan kadung direwangi mati-matian satru karo tanggane ora oleh apa-apa Milane pun para sesepuh paring dawuh nduk kenduk kan aja pecah-pecah dhuwur tapi pecah wae sing ngesorae sing ngesor bodoh memet sing dhuwur selama, slamet sing ngesor bodoh bodo tukaran sing dhuwur padha bayaran Lah <laughs> milani pun, Pak Camat kalau paring dawuh sing guyu berukun, katas dawuhipun Kanjeng Sunan Gunung Jati, lirir-lir tandure wo sumilir, tak ijur-iyura yo tak senggo teman anyar. Awake dhewe kondang lilir, negarane apa dhewe smerdika. Wis suwi, wis patang wis dak loro taun. Tak ijur-iyura-iyura tandurane wong kene apik kabeh, merka padha ngonane orae tablet. langsung sungguh teman nanyar, mulo bodoh rukun no koyok dini rukun nih mantan nanyar lelek mantan nanyar di rukun beto karo yang wis leko lekohwi iya gak cocok karo mantan nanyar mbien jik mantan nanyar eneng kuwadi dulang dulangan woi Di foto, ceret woi gak ayah bareng wis tuwek ngelejing dulang bojone nih gelem bodek Tulang dulang paling dulang dulang bojomu lek sekarat toh Karo muni kene Pak, ndang apa, jejeli karo sekrop. Numpak peda montor ya ngono wae ngati-ngati ya Dik dalan barang numpak pedha ontel lho grojol barang cewek ado anjelok paoleh tak medhun yo Mas rasah enteng kok ruji pedhot 17 kok so enteng numpak mobil ya ngono lawang bukane sing wedok mancing wokong di woi ge ya wis tuwek ya ngelejing bukane lara ora gelem sing wedok mlebu jiyeng ngono remuni penak matamu tuwek mlangar ae Kuwi lek nggon aku lho lek resapa mbone tak kira luweh nemen iki. Para rawuh ingkang kita kembali kepada laptop. Iki nyapot to malah dukul barang. Babakan halal bi halal. Niki saben taun wong Islam sami sareng-sareng ngawontenaken halal bi halal. Jane halal bi halal niku panganan apa? iki lho. halal niku ini itu seperti yang saya katakan, ini itu bakalan, beras, digelepung, oh, dinek-nek, dibuntel godong itu jenis halal-bihalal. Lihat ini apa namanya? Nogosari. Nogosari ini tidak seperti yang diparut, dibuntal-godong, jenis utri, oh, isinya besar kok. Plenggong, pelenggong ini lagi like aku bang kelejingan. <tik> halal bi halal ki aslinya saka tembung al halalu bil halali, utawa halalon bi -halalin. halal halalan, lilo lilonan, eklas eklasan, ngapuro ngapuronan. Lah, kegiatan halal bihalal iki biasane dipuntenaken ing wulan sawal. Niki nerusne Kulau kula dengan sedaya sak sampunipun ngibadah ing sak lebetipun wulan Ramadan ingkang kawiwitan kegiatan ngibadah kula dengan sami ing sak lebetipun wulan saban. Lek wong Jawa ngarani ruwah. Grik nggih ruwah nggih. Nggih. Ng pokok diarani ruah wong aslin iki sabenban Asliiku sakban, sakban. ning lek wong Jawa kok gelih ruah enekke sasi sakban diih ruah merga umume wong wong santri saben saben sasi sakban iki bodhong ngirim hungakne ning para arwae dhewe- dhewe. ngirim dungu neng poro arwah enek sing nyekar neng kuburan enek sing tahlil neng masjid enek sing genduren turut dalam, terus ngolek rawan nino enek sing gua kembang neng perapatan iki ngirim kirek sing ketabrak kol <tuh> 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 Lah sing mati neng kuburan sing dikirim mau ratan nih <tuh> jan kentho kok. Merga wong-wong padha ngirim arwah, mula sasidhah pandiarane sasi arwah, lek wong resap amba diarani ruwah. Slametane naminipun napa, Bu? Ma kenal. Nyang apa kok ora tingkepan? Ora meteng. Lho la Ene diarani megengan megengan kui asli nih tembung mengagungkan lek wong jawa ngarani megengan Loh wong gunung pokoknya so bahasa Indonesia kini kan termasuk gunung toh loh kok ngenyek wong jalan ya munggah tenak no mulakno jangan bung rasane pahit perawan gunung lek mlaku nyedit ngono Wo kene iki dasar rekatise Kanjeng Nabi manfarih api di khol romatan haram Allah jasad tahu ngalani roni sapa wong e demen tekani bulan romatan mulo jasad e haram mlebu ning pira-pira neraka terus wong-wong biasane lek megengan slametane ndamel napa bu a apem nyang apa mesti digekne apem

Aw bomb Mulane wong mati iki sing penting mik gur njalukne ngapura. Dadi apem sing asli sing saman damel kuwi mbok dek. Kuwi ora teko nggone sing mati. Wong mati wis ora doyan mangan apem. Cangkeme bosok. <laughs> Kuwi sing mangan sing genduran jumlah kuwi lho. Mulane upamane disalini dadar gulung malah enak. Oleh. Lah omange mbake omange lek ra nek apeme ora sah. Maksude lek ra tejaluk ning ngapura ora ana pae dae. Genah. Dadi seumpama taun ngarep iki lek megengan upama gak digekne apa enggak apa-apa, Bu. Sing penting didongakne, ditahlilne. Ngoten lho nggih. Terus yasane sok ditambahi gedang raja. Harapan mugo muga arwah Pak PJ. Enggak. Ya wis lek wedi aku e apa-apa. Muga-muga arwahe Kaji Masudi. Biso ning akhirat isa kaya raja tegese neng suarga. Kuwi ngono karepe Cuma wong Jawa ra ngerti. Lha ora nek ya rasa, sah. Ora nek gedange ora apa-apa kuwi mikur dongo, ngoten lho. Dadi upama ora gedang raja ki ndak masalah duwene tebu ning oleh. Tebu dikerti diunduk-unduk nggih tahlilan sah. Sing penting so takoi kuwe las. Ki lho wong sing panatik fanatik lho, wong wedok terutama. Po fanatik ra ngerti. Ngak, hoo, bujumu lho. Wencal. <laughs> Mila nipun kadang-kadang wong santri iki akeh okay sing pinter tapi ora paham, terus tadi ne fanatik. Contoh mboten usaha dadah. Kula nembe ngaji wonten Ponorogo. Mulan kepengker Pengker, mulan Ruah Niko, ngaci wonten Ponoroko, wonten Kecamatan Jedis, wonten Pondok. Acaranya pun haflah akhir sana, kalian isrok merot. Laku lo tipun dawi kalian setengah mbah Yai Riku, mbah Yai Pondok, Yai, nimbali aku, ya Yai, Pondok Yai, ne. Bitu harus cah kentok, weh. <Sih> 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 Eo, Wong ki lek nesu gampang mati. Anu yai Abu Bakar Ba'asir nembe rawuh dateng desa Kilen Ngriku, tangga desa kalih pondok niku. Abu Bakar Ba'asir engkang nembe di penjara nika lho. Lah teng napa kok ngriki ngono. Nggih ngendangi santrine kalih doktrin anak buahe. Lah napa enten santrine ngriki? Nggih wonten, tapi nggih mboten kathah. Jenengan nggih mireng dawuhe mireng sekedek namun ngeten ye di karo Abu Bakar Basir wong gile ndak sholat Jarin Abu Bakar Basir kuih digambarnya padha podok karo celeng podok karo babi tapi kuih halal dibeleh jadi lek uno wong resap ombo mesti ntek roh jumlah awakmu Iki Wis ajare niki wong pinter ning ora ngerti, ngono Wong pinter tapi ndak ngerti jane maksute wong ki lek ndak salat termasuk mateni wong kafir, kuwi ganjaran oleh swarga. Ning sing diarani mateni wong kafir ki piye? Apa dibeleh wonge kaya Imam Samudra modele ngono kae, duduk. Sing diarani mateni wong kafir ki sing dipateni kuwi pahame. pikirane lan atine paham kafir iki dipateni diganti paham islam. Lek iso ngrubah sing kaya ngono, iki oleh ganjaran besok yo neng swarga. Ora kok wonge sing dipateni. Ya kan kok Lah wong bunuh diri nek manut agamo Islam kuwi dosa apa nek mateni wong liya? Lah iki ora cocok karo dawuhe Gusti Allah, wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Dadi Gusti Allah lairaken Kanjeng Nabi iki jancane dicputus maringi romat sak alam donya niki, milanipun awake dhewe iki ya ora keneh. Meksa wong liya tak masuk agamane dhewe iki ya ora oleh. Yus, kunu, yus benes, masalah keyakinan manut keyakinane dhewe-dewe. Ora oleh ama ide paman nenek Wong Kristen nenek Wong Buddha nenek Wong Hindu, kue yang agamaku agam ndak boleh. Urusan pribadi masalah keyakinan, cec. No. Jadi <hansi> pena. Nah kalau ni niku belajar agama yang apa tak belajar, yo. Nonton kalau ni belajar kalau nonton perbandingan agama, Sarjana perbandingan agama lho pak camat, orang gemen-gemen Jendengannya orang nutut Milani pun kadang-kadang kalau ada yang ngadepi Sedara-sedara yang -sedara, kan Hindu, kayaknya kalau salami Om swastiastu, shanti, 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 ngoten Ini kalau like Hindu Bali, kalau like Hindu saking tengger, sece male Om engson, basuki langgeng, salame ngoten lek agama Buddha namu budaya ora podo lek wong Kristen Katolik Protestan selamat malam semoga Tuhan selalu besetan kenah lek aku lek pancen menguasai lho Oh, siapa sih nggak mau wong gendeng mila saking menika upaminipun, serasa pampuniku, agami sanes-sanes kata, Gimboten masalah, apa idewe ojo sampe mempengaruhi, Kue mulbuwa Islam, kue dalam mulbuwa Islam bakal itu, so, butenusa. Apa nyalani agama lio, wah wow, agama mungkin ini, kue mbisunra ko, Nggak boleh. Nih Semua yang menganut agama harus mempunyai keyakinan, Agama lah sing paling bener. Wong Islam ya kudu ngono, agama Islam, agama sing paling apik, paling bener. Wong Hindu ya kudu ngono, agama Hindu loh, agama sing paling bener. Wong Kristen ya ngono, wong Buddha ya kudu ngono, sekalipun agama itu semua baik. Agama ki ape apik, ning ora padha, ngono loh. Apik mung gue pemeluke dhewe, dhewe. Lah awake dhe melu agama iso aku tiba e elek salah malahan Mulane kaya pengalaman lah Ya cuma iki lho kadang-kadang wong santri, wong Islam oke sing pinter tapi bodoh ora paham, sok-sok ngelok-ngelokne agama liya. Lah ngono iki lho sing ra genah iki lho. Macan karo Gusti Allah dikodratne ngono. Ya bene. Ya contohnya, iki biasane like lek sasi poso golongane HP Rizik FPI iki lho. Wah, kowereng ya. Warung buka ya, awan kepro. Kafe kepro. tanggul di oratari. Lah kaya tanggul ora le buka Pak terus piye? Karo PJ katen Pancen bener, niku wau bener. Lain, tapi ini kok kekerasan, kaya ngene keras. Kajane pinter tapi gak ngerti. Pancene sasi Ramadan sasi poso iki panggonan maksiat kon ditutup ya apane apa warunge dudu apa kafe dudu apa hotel duduk sing ditutup kuwi panggonan maksiat sing, sing manggon ne ngawa dhewe dhewe hati iki aja sampai kelebbunan maksiat milanipun wong posok kuwi kabeh yo kudu pasa tangan pos irung ripat kuping kabeh ya kudu pos ditutupi kabeh. aja sampai kelebbunan maksiat lek wong Jawa diarani nutupi baba no sanga tadi menungsaiki bolongane sanga Bolongan pripat, loro. Terus cangkem, siji, telu, kuping, loro. Bolongan irung, loro, pitu. Terus yang loro sama ngerayai dewe. Laya perwesungkan yang ngomong nih. Ini loh, milani pun, Bulan Ramadan panggonan maksiat kon nutup sing ditutup niku senes warung buka ning janjane tempat maksiat sing manggon ning awake dhewe-dhewe ya atine awake dhewe, pikirane awake dhewe aja sampe kelebonan Maksi, maksiat. Nek warung bukake ya bener. Lah ibu-ibu sing pas datang bulan ngono kae. Nyang warung apa oleh. Wong lunga musafir nyang warung yo oleh. Iki lho. Ter wong buka warunge ya wong ibadah nyambut gawe. Golek rezeki entuk bathi nggih nyekolane anake nggih mondokne anake. Lah kok te ora tarit ya wong gendeng to kaya ngono lho. Ngono ki yo malah dosa ngono lho. Jarene Islam asline Islami penak can Cuma kadang-kadang di ngel-ngel yuri Yuridu lo bikumul yusro Mbakla yuri bikumul ngusro Tuhan tidak menghendaki kesulitan Tapi menghendaki kemudahan Poso rakwat Ya kan mokel Sok barano nyawur Dini panggak rakwat Gikanti vidya Kan uno no. Salat reksong adek Karo linggo Raksa lunggo kon turum luma Raksa luma turum miring raso miring karo kedep Allah oh, Allah akbar Allah lima kamita oleh sholat iya ngorong rasa fatihah ya saya isane kalau niku jani gak pengen sholat lho pak kaji tapi buatan sakit belajar ya, gampang saya isamu isamu fatihah fatihah jamaah yang mau sholat jama'an yang masjid ditompok karo gusti Allah elek kulo buatan awal fatihah ya bismillah bismillahirrahmanirrahim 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 ditompok karo gusti Allah jama'an jamaah yang masjid Nah, ya, kalau mau tenapal bismillah, ya menengai. Lah mboten saged wudu raup. Masa ra opera godak. Lah kula mboten gadhah sarung kok celana. Lah celana kula suwek, bojone. Lah dibetok teng pasar Tutupi godhong. Oleh aurat tutupi godhong nenggih syarat sah. Pokoke aja godhong lamtoro. Lah keciliken entleni. Monggo kula nate dipun dawuhi lek donya ora nek nutupi aurat lek salat. Niki iso carane, kan blonyuan ndut. Sumak niki nyun sewu Bapak-bapak, lek blonyuan ndut ndak usah jemuan rita. Wis tanggane iso bubar kok. Lah jam 11.00 iki kok wayah jemuan, kerane apa-apa, wis nyang buritan nggawa banyu setengah timba nang warung go pacul. Kaendut diubleg blonyane bae nasura waru, bae antrene udil karo dengkul. tengah 12 budal nang masjid we tenang po anas kempleng-kempleng teko masjid garing bareng nggih rukuk mbledak kui kaya telo Milani pun jane agama ki ndak angel karek gelem apa ndak ger kwitok jane asli aku le jane paham tenan aku ki oh, gaul engka oleh liyan minggat terus. Ya, cuma sayange nggene iku lho. Sing ngengel-ngengel niku -ngengel awake dhewe. Mila jun sewu, jajane agama, kuwi lek didhasari tenan pwenak. Romo Isa Muzadi niku nate dawuh dateng kula. Romo Isa Muzadi niku pimpinan NU NO pusat. Niku kaleh kula kan plek, ya. wor aku kan ngono-ngono kuwi. Sak level lah. Ya karo PJ ora nutut. Pi. Bumi langit. Nyun sewu lho Pak PJ. Pancen nyatane iki ya ngono, ngono lho. Wong Islam iki digambarne cara wong bakul ki dagangan iki oke, tapi lek dodol kok ndak bayu. Lah nyapa lek tawu iki lho gak iso. Aji modele kereng. ngomong nih ganjaran dari ga kau nun rokos wargo pancet kui salah tau su besok beneng swargo nih no bengawan susu segoro matu lihat segoro nih matu aku atus malah dirubung semut terus lagi malah tintai oh sering aku lari nom nom yang malah gua telio Wih, kowe lera gelem salat kowe besok rasong wat sirotol mustaqim. Loh, sirotol mustaqim saat ini aja diaspal. Loh, loh.

Lho ngapuh, lho iki kan biyen lek ngapusi kidosa. Iki malah ngejak jagungan karo aku to iki. Iki jare pengajian pondok. Nyuwun sewu, niki upama dalu niki, Bapak Ibu kula aturi pressa Wasiratul Mustaqim kersa Purun? Oke. Okay. Lek gelem pileh-muleha ae, gak Tomah niki kula aturi salam riyen dhateng Mbah Yai, Ibu-ibu Nyai, kanca-kanca santri, iki engko aja salah tampa. Mila kula pesen rumiyin sak derenge kula buka. Niki mengke aja kesusu ditampa dhisik. Aja kesusu ditolak dhisik. Heh, menak iki. Aja ditampa sik, aja ditolak dhisik. Lah piye niki mengke lek sampun dugi dalem mawon, panjenengan angen-angen. Las res napa mboten omongane Kaji Masudi. Lek iso napa diagem. Lek gak iso bingung sampean buka bukune, lek duwe. Napa bukune? Erek-erek. -er. <guluh> Kok iso menggo rono menyapote iki make. Bukune Tafsir Al-Maraghi juz 1 karanganipun Mustafa al saking Mesir. Lek gak duwe buku kuwi saget buka kitabe napa wonten kitab Duratul Nashihin bab swidak siji kaca 808 judule pase-pase kehidupan di akhirat napi lek maca kuwi kudu dingen-ngen lek ra dingen-ngen ndak iso lek bingung neh lek duwe bukune wonten khutbah Jumat modern karane Hanif Adhar bab 11 kok apal ji sa urung rene tak delok. Lah timbangane klejingan muso wong gapleki kabeh wong kene. Niki pena, Dine maca buku kuwi ngrungokne lekehku ngaji panggah bingung diguak. Ngoten mawon penak nggih. Ngono lho, penak. Nah bakkan halal bi halal janjane mik resik-resik dosa. Sing intine supaya awake dhewe besok kuwi slamet nang akhirate ya slamet nang donyane. Kan ngoten. Lah, awake dhewe nang akhirat kok bakal nompok iki apa iso? Iso. Sebab wong neng ngomong mati nang akhirat kuwi janjane ora kok mati. Menungso ki sejatine mati ora mati. Mati iki jan-jane urip, urip kuwi jan-jane ya mati. Lek etungan matematika, Pak Camat, ada rumus. Setengah mati, setengah iki berarti sing setengah sing separuh mati, sing setengah mesti urip. Per ya ngono. Aduh, lorone setengah mati. Berarti sing setengah iki mati, sing setengah kuwi mesti urip. Berarti setengah karo setengah kuwi apa? Padha. Berarti mati karo urip, lek ngono berarti apa? Do, peryo ngono malian. Mulakno urip ki janjane ya mati, mati ki janjane ya urip. Lah neng kuburan ke janjane ya urip. Lah kok ndak tangi? Lah merga tidang-dangi blabak. Ah, oh, tak cegah dhisik, nggih. Timbangane mbok entai. Peryo siap. Neng wong mati neng kuburan ki janjane urip. Carane mbok tekne piye ngeten? kados kula ditimbali Kaji Masyudi. Jane sing diceluk Kaji Masyudi iki duduk badan wadaku iki. Dudu bagusku iki duduk. Lha, aku wis muni duduk to. Awakmu jane budhek opo piyek jane ki. Aku diceluk Kaji Masyudi iki jane sing diceluk kuwi rohku. Nyawaku. Manungso ki sing diweki jeneng duduk lahir lahirae, tapi sejatiné sing diparingi jeneng kuwi rohe, nyawane. Milanipun Kanjeng Nabi niku paring dawuh, lek maringi jeneng dateng putra wayah niku engkang sae. muga anakku besok dadi kiai jenenge Mas Hudi. Kangden sekseni. Rumahmu kiai goblok. Artine Kyai hmm, yo ditamprein. Muga-muga anakku bisa dadi PC jenenge kateni. Aire dinane akad terus dimare pasti pateni ngono lho. anakku dadi wong sing sugih jenenge sugih harta, sugih dhuwit. Lek pengen anake gemi dicinene paijan. Uwa oh, mi pai jane diwalek jan pait. Ku mesti mbeto witil ngono kuwi. Sore lo Kang Jan. Dilalah <laughs> kersane ngalah dalu niki, kula pas watur wonten ngarsa panjenengan. Lah kaya malaikat ngijroil ki njabut nyawaku to. Mak perut ngono. Mbuh sikil, kel mbuh aku yo ora aku. tapi ya tahu enak sing tekon Pak Kaji malaikat Israel niku nopo no pembuatan kata lah kok ngeliat lo ya siji malaikat Israel siji malaikat ini kape sepuluh mungkar nakir Jibril Mikael Israel Israel mungkar nakir orang kepatin nih sepuluh jadi niku, ku lo Israel ya siji oke, tapi ya, lele buatan kaca nopo nutut, ngono ki. Loh, maksud nopo piye lah? Sedalu nih, lo pamanin jabut yang kena tsunami, sak monten kaca. Eh, ngomong alih nengi rak, malih ning Amerika, turun ning resep pombo, ya, ya, Lho, ngono ki lek mboten kathah enten mboten enten wakile napa nutut. Lah aku nyauri ya gambar aku ya pekok aku kuwi lho. Apa nek mau lekat ngisro, eh lho wong aku iso aku ngono. Lah kok saged leleh neng Jerman kuwi lho. lho Enek wong delok bal-balan 150.000 tak delok macet men mati kabeh kok. Lho, lho kae TV mau lekat ngisro iki lek mateni wong ra usah lo cukup ngangge remote. Cek camat doko, celet PJ celek aku disimpangi Lepas pas teko aku batu nentak Mila ni pun cewek. Kadang-kadang gue ngaji yo, enak sih ngomongan tay. Pak Aji, Wong Islam kok goblok tu Nyapa kok goblok? lah Wong Islam mila salat perayaan wudu. Oh oh. Dah main ngentut batal. Ya mesti. Dah sih ngentut cilite tela butuh dirapiak raine. Ngono. Mutrine kan silite sing diusapi ngene iki. Lek nyauri ya gampang lah kowe ya aku ya ngono. Lah kok sing peka? Lah kowe iki lek lara matamu? Aku ya ngono. Loh lara mata disuntik waras aku ngono. Obatane kan ya nyetrum aku ya ngono. Wong Islam ya ngono sing ngentut cilite diraupiraine cilite ketut resik medun aku ya ngono. Enggak iso ubet tenan musah aku. Lho, jane iki wong kuwi model wong gaplek ya asline. Lek nak model wong gaplek ya tak jawab gaplek. Lek cak ilmiah-ilmiah aku ya ngono. Isolah kaya aku mampu. <tuh> <tuh> <Nah, tuh> Mbang kuwasae yo, menguasai. Nah, dilalak kersane Allah mau lek kat ngisrail panjabone yo. nyawaku, nyawaku dijabot bleng. Nah, lek nyawaku mung dijabot digowo malaikat, kira-kira jenengku ketut napa mboten? sing diweki jeneng mengkan nyawone lek nyawone nyawaku digondhol malaikat kira-kira jenengku ketot apa mboten ketot aku ceblok ning mak beli agen sing ngabari yang kedhi nyuwun sewu Bu Kaji ngaturi prisa niki wau Pak Kaji maksudi ninggal donya Pak Kaji maksudi sakniki mboten wonten padahal aku cek gluntung neng kono omonge aku kok ra eneng to ngono Pak Camat lek dawuh ya rapenak to jejeken raine pisan lah iki camat apa kaya ngono Oh ya ngono ya di camat aku ngono. Karo kiai kok wani to aku ngono. Ora enak wong sing tak ziyahne kok nek Kaji Masudi ki ra enak, sing tak ziyah sewu, mayite wau napa no mumpun disuceni, jenazah e wau napa no mumpun di Kan ngoten nggih? Enek sing lha nyun sewu Kaji Masudi ngopo wis didus. Napa aku ra iso Nyang apa Kaji Masuti kok ora tinggi omongan ora Nih, mergo jeneng Masuti ora enek. Kethu digawa malaikat nalika malaikat menggawa nyawaku ngono lho. Lah sing gluntung kuwi dudu Kaji Jenazah utawa mayet. ngono lho. Lah nalika digawa kuburan, sing digawa kuburan iki Kaji Masuti napa mayit? Neng lek wis diuruki telung dina, lah terus saya sing sudah mulai, terus enek sing nyekar. Lah Pak PJ ya nyekar neng kubur aku to, wong kanca plek. Pak WJ, sampean nanya nyekar oh ade, hei kan cek anu anyar, cek telung dino ade, Anu niki kuburan sapa Tepak Pak PJ? Anu Dek, iki kuburane mayit. Ha pengin dibiatel di batuke. Eh? Mentitisauri kuburane Kaji Masudi. Nggih napa nggih? Nggih. <tuk> Nalika kuburan, mengsih digawa kuburan Kaji Masdi apa mayit? <tuk> mayit. Ini, siapa? Mayit, bareng wis dirugi kuburane sapa? mayit. Lek pengin nyonyor. Mentitisauri kuburane Kaji Masdi. Nyang apa Pak Sudi kok teko kono? enek kaji masuti melebu neng kono di neng teko kuburan mergo ketot karo nyawa mergo jeneng panggah kelet karo nyawa lek neng kono nek jenenge berarti neng kono kuwi enek nyawane lek enek nyawane berarti urip ngono lho <tuk> jan kuwenah tenan lho iki angel nah, lho iso jelasne kaya ngene iki berarti lek ngono neng kuburan kuwi urip lah wong mati ki ora kok besok ki langsung neng swarga ya ndak langsung neng neraka ya ndak tapi mandek sik neng terminal Lah ngendi terminale? wonten ing kubur iki ngenteni besok tekne dina kiamat. Lah kiamat iki saiki wis meh teko. Roh Ri kala taun sewu widak pitu kula nderek kuliah wonten Tulungagung dipun dawuhi dening dosen kula, pileh tondone kiamat lek cedek siji, lek wis enek wong lanang macak wadon, wong wadon macak lanang iki ateges kiamat kuwi wis cedek. Saiki ya wis akeh okay, Nomor loro lek wis enek wong tuwa mangan sirahe okay. anake. Kuwi ya wis akeh. Anake buruh ngarit bayarane dijaluk pake karo mboké e, ditukokne beras. nomer telu lek wis ana babu nyusoni jurakane. Dadi saiki okeh jurakan sing ngemik babune. Iki berarti kiamat kuwi wis cedek. Iki lewis secara lek secara agama. Lek manut ilmu umum, menurut ilmu astronomi. Pej murang ngerti. Ngertine pangsit mi. <laughs> Lek manut ilmu astronomi, bumi sing di dikawake dhewe saiki mulai munggah nyang dhuwur. Bumi iki nyelot dhuwur, nyel munggah, nyelot munggah Nyedeki srengenge. Lah, kok bumi kuwi diubengi bulan, bulan karo bumi ngubengi srengenge. Nyang apa bumine iki saiki kok mulai nyedeki srengenge? Masalahe bumi iki saiki rusak. Nyang pokoke rusak sing rusak ya menungso dhewe. Jaman cilik aku mbiyen, panase srengenge iki ora langsung ngeneki lemah. Tapi lek cara wong modern ngono kedang-kedangan karo lapisan ozon ngono loh. Lek cara saiki sing penakno karo kedang-kedangan godhong mergo alase co okay. Nah saiki panas saya langsung ngenei lemah, kayak kepanasan terus, lemah yang garing, lek garing mah nih tentak. Kijan nah gitu. Merkobok leru zaman reformasi biyen. Merkobok bagian keamanan sok paring dahulu, ah, alas gue orang di alas termasuk milik negoro. Tegesi lek milik kon bodoh negor. Lah wong resap apa mbo yo mileh Bar lah mergo alas-alas wis bodho, entek panase langsung neneki strenge, neneki lemah, lemahe garing manite suda. Kamu kombulan iki sejatinen eneke ora ucul saka bumi iki mergo ketarik manite bumi. Ngene lo, genah. Lah strenge iki gur munyer thok, ndak mlaku, ning munyer ora mlaku. Ya nek sing ngengke kok nengetan sore kok neng kulon. Kuwi sejatin nek sing mubeng kuwi bumine karo bulan. Enek sing ngentaine iki engko. Lah bumine Pak Kaji lah lari aku telo kok ndak morat-marit. Engki wis ngerti aku wong kene. Jawabane gampang. Nggih, eneke bumi Nih mubeng terus lari antilondak morat mari mergau mubenge kuwi bareng. Contoh, upomo bapak-bapak utawa ibu, Iki tindak neng malang, numpak bis, jenengan pinarak neng ngarep, jejer karo sopir. Nalika digawa minggak-minggok neng karang kates munggah mudun, munggak minggok malak nenggek kacuk, kono diubeng ne. Nah, nalikon jenengan digawa minggak-minggok ngewone nge, -nge, nge, -nge, nge, -nge, nge, -nge diubeng terminal, sing jejer sopir mung morat-marit neng mburi dhewe apa panggah jajar? Nyapa kok ndak morat-marit wong digowo mubeng merga mubenge bareng lak ngoten nggih okay? Mulakno eneke lari antel ndak morat-marit merga mubenge iki bareng kabeh ngono lo genah Berarti lek like ngono srenging iki gur mentheleng trok munyer-seser sing mlaku kuwi bumine contoh sing penak neh nggih okay. Rikala ne jenengan sedaya menika nitih bis utawa nitih kol. E. Terus jenengan pinarak neng pinggir cendhela. Engko lek wis mlayu banter, jenengan meresani teng Cagak listrik karo televisi nika e Melayu nopo napa Melayu. Mlayu. Padahal sejatiné mlayu napa mandeg? Mandeg. Sing mlayu ka sing ditumpaki dhewe. Lah rumangsane wong-wong srengenge kuwi mlaku kulon, ora ngerti lek awake dhewe iki jane sing moronge tan ngono lho. Lho iki sing dawuh ki Gusti Allah. Sing dawuh ki sing gawe. Riki lek kelompok yasinan. Padahal neng surat Yasin digenahne wa Samsu tseri li mustaqorilah zalika takdirul azizil alim lan ser ngene mlaku tapi neng incer berarti orang mlaku gurmu bengkok Lah isune etan sore neng kulo berarti sing mbeng kuwi bumine genah iki. Lah to omongi ya tekolah pikir aku teko. Ki paham apa ora dang lereno eh Pak PJ. <laughs> lah, iki engko lek disiarani panas terus-terusan ya. Lek iki engko bumi ne nyelat entek mah bumi bulan engko iso mrucut. Lek mrucut kenek puterane srengenge munyer seser kenek manite srengenge, bulane mrucut keseret srengenge. mergo panase srengenge gak karu-karuan, bulan iki gak kuat pecah dadi loro, ingkang separo jebus saking kilen, separo jebus kengetan. Mari ngono terus bumi, dunya iki kelangan bulan karek bumi tok arep srengenge keseret, kesedot srengenge, besok nemplak nang srengenge, la bumi lebur awu, tipun iki lebur dadi abu, menika ingkang dipun wastane kiamat kubro. Genah. Malah saiki wis genah. panase srengenge mergo ngenek ilmah terus-terusan, kamangka ning jero bumi ku ya terjadi apa? sumber panas. Kok jaba kena panas. Mulane saiki bumine iki cara wong ngono, duwe loro penyakit panas dalam. Nah, mergo penyakit panas dalam cara wong ngono lambene terus mlethek, tapi lek mletheke bumi dadine gempa bumi, mlethek ning jero segara dadine tsunami, terus sudune moncro dadine gunung plud meledhos, barang ngono lho. kuwi termasuk kukul. Porong si Doarjo barang moncrot kabeh kuwi. Lah iki sapa? Mergo salahé menungso. Nyapa bumine ora diopeni. Milani pun kutuan nyindir jumateng pulau Panjenan Sami Dohar Alfasatu fasadu fil barri wal bahri Bima kasabat aitinas Li yudhiko umbak do lati ngamilu alahum yarji rusak ibu milan segera Mergo tangan-tangan yang menung so dewe Titenom piyaki bate Alas bok babati gunung pelut Beledos rasak no Ah, <tuk> oh, ah. Oh. Tapi ya mboh ae. Hey, eh, udan deres longsor moncrot. Niki lho. Milanipun pun sedaya dipun damel Gusti Allah ya niki kangge nyelameni awake dhewe monggo diobeni ingkang sae. Milanipun pun sajake lek wono-wono sajake pun teras wit-witane pinggir-pinggir ngaten dipun tanemi wit-witan sing ageng-ageng pun nyelametne awake dhewe anak putra putra wayah. jan paham oh, tenan aku lek masalah ngono-ngono kuwi. Lah mesuk lek like, wis kiamat, pleng, jagat iki bakal dipun roto kali Gusti Allah. Wis dirwoto kabeh, jeleput diroto pleng, terus Gusti Allah nimbali malaikat Israfil supaya ngone net trompet. Trompet diunekne wong-wong mengko ngalam khur bakal njebus kabeh, kaya jamur sing mongso rendeng. Nderucuk ngono, kaya aku barangse modelku ya jamur aku. Modelku kaya jamur barat. Lek Pak Camat ke jamur kuping. Lek Pak Peji iso kaya jamur tletong. Aku jamur barat aku. omboyup. Oh iup. Tapi gampang bosok. Pak peci aku mau yo teko. ancen nggih kanca plek kula lek mboten kanca napa wantun ngaten Asli ya podo. Niki Pak WC gek. Elo su. So. Lah, iki kok terus Gusti lan bali ora awake dhewe dijebusne kabeh, terus awake dhewe bakal digiring ning Ora Maksar, digiring terus dikelompokne manut nabine diri dhewe Umate kancing Nabi Muhammad kelompok ning Resap Pombo. Omate Nabi Ibrahim nglumpuk ning Lingi. Omate Raja Firgon nglumpuk ning Tanggul. Oh, enggak enggak amor. Aku wis amar awakmu ya, Mbak Halo. Ya wis ngono terus samae dhewe kon nampa cathetan. Cathetan ngamal nek apik ditampani tangan tengen, yen elek ditampani tangan kiwa. Mari ngono terus diitung. Bar dihitung terus ditimbang. Pas nimbang nek kula sing apik kok njomplange nang ngesor to. Enggak enek eleke belas. Terus digawa nang tuntutan jaksa terus sidang pengadilan. Hei Kaji Masuti, iya aku yang ngono. Ternyata Anda itu di dunia kok tidak pernah berbuat dosa memangnya aku ngono. Lho ngono sih. awakmu nyang swarga ya sih. inggih Gusti Allah. Aku yang ngono sok. Tapi genah iki ketok ngono lho. Tapi sadurunge aku tekan swarga kok ngliwati dalan sing cilik banget sing gedine sak rambut warna rambut itu namine pun apa wassiratal mustaqim. Mila niki ajeng kula buka kersanipun Bapak Ibu para. Jane wassiratal mustaqim niku napa? Ha iki lho. Siratal niku tembung Arab napa tembung Jawa? Arab. Iku asale saka tembung siratun kalih mustakim. sirotol rotol mustaqim, si roton artine dalan, mustaqim artine bener, utawa jejek, utawa lurus. Kan nonton nge? Ihdina mustaqim, gusti Allah kula saman dudui margi ingkang leres, saman dudui margi ingkang jejek. Kan nonton Nah, dalan si jejeknya apa ngadek kaya andha Gambaran. Secek nang kene iki tegese ora bengkong, tegese lurus, tegese bener. Awake dhewe lek pengin nang swarga, kudu ngliwati sirotol mustakim, Sirotol mustakim kuwi artine dalan sing bener. Mulano awake dhewe lek pengin nang swarga, kudu wadalan sing bener. Lek dalane awake dhewe kliru, besok ora iso teko swarga ning malak kecemplung neraka. Tapi lek dalane awake dhewe bener, besok mesti teko swarga. Lah dalan sing bener kangge nuju swarga kuwi apa? Lah iki lho. Emek. Rumahmu cempe. Minum. Ki ayo, Emek. Nah iki lho, Genah. Dalan bener kangge nuju swarga kuwi apa? Ora liya siji ya kuwi agama is Islam. Niki nyuwun sewu mbo pilih angru kepi agama sanes, boten ateges kula menika menyudutkan boten, ini untuk pemahaman orang Islam. Dadi dalam kangge nuju nang swarga kuwi jenenge siratal mustaqim. Awake dhewe berarti kudu dalam dalan sing bener. Dalan sing bener kuwi apa? Ora liya agama is Islam. lek wong wong boddo amanut ama Islam besok bakale teko swarga tapi lek gak manut ama Islam bakale kecemplung neraka berarti lek ngono ama Islam iki tuntunan kangge nuju nengsu Dalane swarga wa namini pun siromos tak no sirokim ki sejatine ama esla biasanya protokol wong pidato ini mesti muni tapi kok ndak ngerti toh gumun aku yoan biasanya lek like pidato salawat dan salam kita sanjungkan kepada beliau Rasulullah yang telah memberikan petunjuk kepada kita dari jalan yang salah menuju jalan yang benar yang berupa agama Islam jalan yang benar niku coro coro harapin apa sirat almos takim yang berupa agama Islam lu kenapa tau jani Lha Tapi sing muni kan ra mongso, Setengah pikun. Berarti lek ngono genah siratal mustaqim iki agama Islam. Nah, wong Islam diweke pedoman karo Gusti Allah, apa rupane Al-Qur'an. Lek wong Islam wis bodho manut Al-Qur'an, perintah Al-Qur'an dilakoni, larangane bodho didoi. Kinten-kinten swarga napa neraka? suarga, berarti lek like, ngono Al-Qur'an ini pedoman kaki nuju nengsu warga dalamnya suarga wawu namanya pun sirod tolmos mulakna secara hakikat sirod tolmos takim ini ku janjani Al-Qur'an eh si nyeru-nyeru, nyun sewu ini ngajinnya kulot damer, duduk sepo sebabnya kulot tinggal ini saja yang -e, rawohi ya wisokeh yang wismeh mati masalah Dukian ini niki sakit paham ke? Yeah. Kamu ngaji jempol lagi kok? Ngaji ini jarang lain daripada yang lain. Pak Camatnya yang gumun, no. kok iso to kaji Masudi kau yang ngono? Panjen yo sekolah aku ngono. Berarti Siratul Mustaqim adalah Al-Qur'an. Terus saya naik sing tekan. Lho, lah tempone Al-Qur'an gedhi ngoten lho Pak Kaji. Lah cirase Siratul Mustaqim niku kualit. sak rambut pinoro pitu. Landepi pitung penyukur. niku karepe ngamalne Al-Qur'an kuwi sejatiné ngono gak gampang. Mula angele angle ngamane Al-Qur'an ki digambarne kaya wong uwot, sing uwot menggedene gur sak rambut pinorot 7. Iki mergo saking angle. Nguwot pring enten niku penak napa angel pring sita tekan uwot. Angel. sak rambut kira-kira isa nguwot? Blas. ketok ora disigar dati pitupi pisan malah ra liwat wong iki ngono gambaran mergosake saking ngamalne Al-Qur'an kuwi kaya dene wong wat sing wat menggedine sak rambut pinorop itu contoh sing penak Kanjeng Nabi paring dawuh man ing takollaliyata alam ilmu man ghufir lahum taqodama Sepang we nyejo marang panggonan pengajian. Niat Arab ngerungon e pengajian e kajima sudi upamane. Urung jangkah kongoma jenengan tekok ini wis di ngapurot dosan e gusti alah. Berarti latih dulak soko iki, mes ini khadis iki. panjenengan jenengan sikrawo sedoyon iki, berarti wis uran duwe do, do so. Lek uran duwe doso, upo mosawaya wajah sido. Kinteng-kinteng teng suargon apa tenaroko? Suargon. Ini ngapa mesti sing rawon yang pengajian iki besok suarga kabeh? Urung mesti. Lah kok ngono ndelok ndelok sih? Kare keple apa? Ndak. Ngono kadang-kadang budal yang ngono, Bu, ayo bu, ndang budal. Pak ya Mas Udi biasanya le sore-sore. Sih tong, nanti anakku lo jek pupuran. Wah, mau enggak yutun. ayo-ayo yu, budal sih. Serandalku jek klerui loh. Nah wong loroe lha ya ngenteni ning gawangan. Kowe dhiingi ra becek ngene Pak Kateni. Sunatan dek ya becek, yo taun ra umum lho. Tak becek 15.000. Lah kok asul-asule pramithok ta. Wis ngono iki Roro dosa apa ganjaran? Dosa iki kira-kira nyang swarga apa nyang neraka? Padahal iki nyang pengajian Madinah harap nyang swarga, nyapa nyemplung neraka sik. Koplase. Ke Sampane keplese ngono ya krasa. Blas. Nyang apa kok ora krasa? Mergo landhep we pitung benyu, kur kuwi ngono gambarane. cocok. Bodo-bodo nyang ngene Pak Camat jajane prey ayek-ayek. Wis ngono iki roro dosa apa ganjaran? Suwarga apa neraka? Genah. kadang-kadang ya no meneh aku nyanggone peci lu disuguhi wak rumah aku gigil tak cokot pernah ya laos wis kira-kira dosa mau ganjaran nah ya orang yang pengajian kok rasan-rasan kalau nyapa berarti awak ide yang pengajian orang yang suar kok tempoh ini malah kecemplung nerokok mereka awak ide yang keplese ternyata awak ide yang rakro rasa mereka polandep kayak pitong penyu menyukur kenah nah Contoh nih sing pena kanjeng Nabi bareng Dawo. Al jannatu mustaqotun ila arbangati nafarin. Swarga ki ngarep-ngarep marang patang golongane menungso. Siji -si, talil Quran, wong sing gaene maca Al-Qur'an. Wong sing gaene maca Al-Qur'an besok diharap-harap swarga. Siji. -si. Nomor loro wa khafi tilisan, wong sing iso njaga omongane utawa njaga cangkeme. Nah, no, lek nggon aku jenenge cangkem. Mulana jenengi cangkem, lak nyencang kudu karo mingkem. Lak kromo madyo jenengi lesan, lak kromo inggil jenengi tutok, metu nek tok to, arti nek sumber, laki lak ngomong metu sumber ekenik, ono lho, mulana jenengi cangkemi, lak lesan, kuyo. Ya podo, lesan ite gampang les. Nga sepeda ki lak les, biasa nek rantene lepas sokok gir, lak benak nek rantene dibihidot, padahal nek dipancal. Laki lak nasi ngomong ke bacot, ya pancalan cangkemi, cerot. alah oh, lambene les. <laughs> Nomor 3 wamut mut email jian menani panganan wong sing lagi keluen. Nomor papat waso imina fi Ramadan gelem basa ing sasi Ramadan. Iki berarti papat iki besok diarep-arep arab, -Arab swarga. Wong sing gaene maca Al-Qur'an besok diarep-arep swarga. Kamangka Sih, resap ambo akeh okay, kelompok yasinan. Kanjeng Nabi ugi paring dawuh, mangkara ayasin marotan fakana maqra al-Qur'an marotaini. Sapa wonge maca yasin sepisan, Ganjarane padha karo ngatamne Al-Qur'an pindo. Kamu wong oleh maca Quran diarep-arep suwarga, berarti wong yasinan wis yo diarep-arep suwarga. Pranjeng malian. Nah, Ini apa yasinan besok suarga kabeh, Urung mesti Delok delok wong disik Ra cocok kok keramik masak panggah jangan bung <tid> <tid> Wes kira-kira ganjaran apa dosa? Swarga apa neraka? Padahal yasinannya pun nyemplung neraka mergo kepleset. Lah krasa ndak ndak krasa mergo apa landhepe pitung penyu. kor Ee <laughs> ngomonging Quran cilik wae siratal mustaqim lembut meng yo kuwi terus enekne sing tekon lah cirose siratal mustaqim niku ghaib to Pak Kaji bener lah ghaib kan mboten ketingan lah Al-Qur'ane gedhi to Ternok nyuwun sewu sing jenengan waos mendinten niku sanes Al-Qur'an Ning jero ne Al-Qur'an sing sawan waca kuwi jenenge mushaf. Lah mushaf kuwi jero ne enek jero enek isine jenenge Al-Qur'an. Al-Qur'an niku wahyu napa sanes? Wahyu napa sanes? Wahyu. Wahyu iki utawa upama disawang ketok napa mboten? Lek ora ketok jenenge gaib napa mboten? Gaib. Mulakna siratal mustaqim niku gaib, ngono lho Nasen wujud kuwi jenenge muskaf. Jenenge muskaf Al-Qur'an. Jenenge Al-Qur'an jenenge wah yo ngono loh. <laughs> Nek ora ditulis ngono wong-wong ora -wong iso maca. Iki biyen zaman pemerintahan Saidina Osman, biyen sejarah kan ngoten. Wong biyen sing ngelingne iki aku. Nah, wis saiki mun genah dhuwuringku. Lah sewu, saiki lek wis genah siratal mustaqim niku Al-Qur'an. Tres ning Al-Qur'an awake dhewe enek perintah supaya nglakoni salat. Salat ki kira-kira perlu dilampai sak niki, pumbung tasih urip, napa ngenteni besok lek ampun mati. Salat perlu dinyange sak niki napa ngenteni besok lek mati. Saiki Kamangka perintah salat mangkene wonten Al-Qur'an. Al Al-Qur'an laun napa? Shiratal Mustaqim. Lah lek ngono berarti nguwad Shiratal Mustaqim kiro-kiro sak iki apa mbih? Sak lek pun mati. Hel, nguwad sak niki napa besok? Ana sing besok barang. Yo, po, sa ya wis rapopo, sak isahmu ae. jan kowentuk Tak baleni neh sik Ha urung dong Paham Ayo wong gunung dong Koe wis madang dong Bojomu to yo kowe Kaya ngono ya gelem dirapi lo kowe ki Terpaksa mergo ana sing arepi Awake dhewe lek pengin nyang swarga kon ngliwati dalan cilik sing jenenge Shiratal Mustaqim. Shiratal Mustaqim kuwi artine dalan sing bener. Tegese awake dhewe lek pengin nyang swarga kudu liwat dalan sing bener. Lek dalane salah ora sesuk menyang swarga ning malah kecemplung neraka. Tapi lek dalan awake dhewe bener mesok mesti isa tekan swarga. Kamu kok dalam sing bener kangge nuju swarga kuwi apa? Agama Islam. Lek wong-wong padha manut agama Islam, besok bakal teko swarga, lek gak manut agama Islam, bakal kecemplung neraka. Lek ngono, agama Islam iki peduman kangge nuju neng warga. swarga. Dalane swarga naminipun Shiratal Mustaqim. Lek ngono Shiratal Mustaqim kuwi tibahe agama Islam. Wong Islam diweki peduman Gusti Allah rupane Al-Qur'an An. lek wong-wonge Islam bodho manut Al-Qur'an, apa sing diperintahne kabeh dilakoni, apa larangane kabeh didohi, jelas besok nang swarga. Berarti Al-Qur'an kuwi pedoman kangge nuju nang Dala swarga. Dalane swarga naminipun Shiratal Mustaqim. Lha ki lek ngono tibake Shiratal Mustaqim secara hakikat adalah Al-Qur'an. Neng Quran nenek perintah nglakoni salat, perlu dinyangi saiki apa ngenteni besok lek mbun mati? Nah, sing perintah Quran, Quran mang kesiratal mustaqim. Lek ngono nguwote siratal mustaqim saiki apa besok lek wis mati? Lek saiki nguwot berarti besok ki lek wis mati jek nguwot apa ndak? Kira-kira besok lo mati nge-watch apa ngebutin? Ayo, ayo, pilih. Nge-watch apa besok? Lo di dalam sekolah ini, mesti nih wis ndak usah nge-watch. Nge-watch si rotol ini, tegesi ngamal nih, Al-Quran. Besok lo isi nengkuburan apa di Arab Salat? Lahiyo. berarti salatnya kan kudu saiki berarti salatku gue jangan nguat si rotel mutakim cuma nali kau sholat ke place ya apa orang nuh lo mulai nol jangan jangan ngewat saiki saiki lek besok lek manut iki mesin ini ora tapi lek saiki kawa itu ke place besok yang unduh neraka saiki selamat isong wat besok yang unduh suarke Milanipun adunya adun ya mazro atau dunyoki kebonane akhirat saiki nandur pari besok yang unduh pari saiki nandur atau besok ya tetap keroken Mula dina kiamat termasuk dina pembalasan. Apik diwalas apik, elek diwales elek. Ha, akeh. Oh, oh, aku lagi roh iki aku. Sujune diundangne Kiai Top. Oh, gaul. Terasi kene sing tekon, ngaji rosih ditulane mbah ini kok, benjing niku leng wet mustaqim, kok entar sing kaleh brangkang, enek sing karo mlayu, enek sing ngibur kalbarki Koyok dening tatit. Lah niku terus dos pundi? Iki wis ditekon wong-wong iki aku wis bisa membaca pikiran Anda sekalian. Niki jan-jane gambarane ngeten lho nggih. Awake dhewe iki besok teko teko swarga, lek awake dhewe iki gak kedunungan dosa. Selagine menungsa jek kedunungan dosa, iki kudu ngrasakne neraka dhisik. Sebab neraka iki pinaka kangge ngresiki dosa. Engko lek wis resik lagi oleh teko swarga. Lah lek nang donya iki dosane ra karu-karuan lho. Piram-pirangane trek Lah panggah ning ni. Lah kapan teko ne swarga? Kancane wis penak kene jenenge hukuman. Lah kuwi cara wong lu ngono gambarane ora teko-teko neng kon, gambarane padha karo wong mlaku mbrangkang utawa kesot ngono lho. Tapi lek dosane titih neng neraka gelis, ndang cepet-cepet teko swarga, berarti ndak teko swarga, ndak teko neng kon, cara wong lu ngono gambarane kaya wong mlayu. lek ora duwe dosa blas langsung suwarga kalbarki lap langsung aten ngono lho Genah nggih dhomonge angel golek mebalek ngene iki Lek jik bingung kelompok yasinan jenengan lek yasinan biasanya diangen-angen apa mboten Ah aku ya sembaten lek kuwi Aing <laughs> sing tiangan-angan engko jangane apa? <laughs> Padahal neng surat Yasin genah. Gusti sampun pareng dawuh. Yasin wal Qur'anil Hakim inaka laminal mursalin ngalasi siratimustaqim. Kanjeng Nabi nampa wahyu iki sampun sedo napa tasik sugeng? Nah, tasik sugeng to bidawi Gusti Allah Muhammad awakmu termasuk salah sijinging rasul ngalasiirot timustaqim sing mlaku ning dhuwure siratal mustaqim. Atekes Kanjeng Nabi Muhammad sampun nguwot napa dereng? Mboten, nguwote Kanjeng Nabi tasik sugeng apa wis seda? Sugeng, lakake dhewe besok? kenah neng nah, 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 surah yasin fa anibuduni hadza siratal mustaqim nyembah marang ingsun iki lo sejatin siratal mustaqim iki iki saiki napa biso lho la iya dadi ngono wong salat wong nyembah teng Gusti iki gambarane padha karo ya wong wat siratal mustaqim cuman nalika salat keplese apa ndak Sebab menapa nyuwun sewu salat sing hakiki lek manut dawuh Kanjeng Sunan Bonang wong oh Kanjeng Sunan Bonang niku nate dawuh dhateng kula aja hmm. ngumumun pati-pati pisi ngangabeti ora etang wujil welangane pan muleh marang jatine yen ana ketang ketemyekti sirotan apa pange sholat kita masuk ibadah marang Gusti Allah yang paling sempurna ya nono ketang no, kita ngitem, tegesi sholat kok cik ngelamun kelingan teko ngendi ngendi ya di sirotan apa panggil teman-teman sendiri urung ketemu Gusti Allah ketemu Gusti Allah heora apa nih ketompo <tuh -tuh. berarti lek ngono sholat ini kok penak no angel? angel mulanya digambarnya kok ya wong wong segede ini rambut, binara betul Wong salat ki mas Mesthi yang bener-bener tenan salat padha karo praktek latihan mati, wong mati tiadap nake wong salat tiadap nake wong mati tisedakap wong salat ya tisedakap wong mati dicelok menengahi, wong salat dicelok iso glegeken. gen. Wai sing salat iso nyawuri yoi goyot nito. Alhamdulillahi rabbina, laminar, rabbani, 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 jalen menemen iki lho PJ katene iki lho salat iso golek irek lek salat iki lo teko ngendi sing nomo mene wong wedok salat lah kok iso tukaran karo tanggane ka Allah langpar wa ka walhamdulillah katira aku ra nyapopok diarani lo. Wa subhanallahi bukrota wa asila ben kok lek mari salat enak tak pawarani neh. Ka icang kami maretuman. Ki jane apa gendeng? Mulane awake dhewe kilek lek salat jek kaya ngono kuwi berarti kecethuk Gusti Allah e ora napa neh Tempone penak napa angel salat ki? Angel, saking Angel itu gambarnya kau yau bongo wat sing gedine sak rambut pinoropi itu. Tapi cenacan Angel, apa ide perlu pengen di lek salat? Gino bangke? Sarane Angel kau yau ngono kui, aku bayangi loh, kiro kiro loh, wong resah pombo salat kecil ngandak tua orang tahu ke tombol. Mana sih Allah kabar mengentasi ngentasi Mana sih Alqab tuli lahir opil alamintel aku mengrotak Nek nah, iki lek mbayangne ngono kaya-kaya wis ndak ketompo. Ning nyuwun sewu sare nang kaya ngono Nabi maringi dalan. Lek pengin awake dhewe iki salat bolak-balik keplese ndak ketompo, enek carane amprih ketompone. Ning lek dhewe-dhewe kira-kira angel. Piye carane? Kaliyan Kanjeng Nabi dipunutus salat niku dipunlampahi kanthi di jamaah. Kuwi mesti ketompo. Tapi lek like ijen-ijen kira-kira tangih lamun tho. apa rahasianya Upama jamaah imame iso madep mantep neng gusti allah iya kanak budua iya kanak stain namun datang panjenengan gusti allah kalau nyembah namun datang panjenengan gusti allah kalau nyun pitulungan mau bisa mencuting keluar drakabe anak sing nyekat pakola track oh oh anak sing dangir wih mau macam-macam neng sekalipun makmu pikiran tekongan dingin di kafe ndak iso manteng kecuali imam iso iso madep mantep neng gusti allah sak masjid kafe ketut ketombol gile penake ning kene iki lho. saiki Pak Kaji upama sing gladra iki pas imame. <tik> iso ae. Sing imami pasti mam samudra. <tik> ning lek enek salah siji makmum ning mburi dhewe, iso madhep mantep teng Gusti Allah. Sak masjid kabeh ya ketut ketampa. Lah saiki Pak Kaji upo imam karo makmum padha-padha gladrae. Sinawso atas mekaten tasik dipun tampi kali gusti Allah awet purun jamaah contoh sing penak lek jenengan pasang sal undangan tahlil kita gini sederek. wah kiai ini ngimami ya khafiti ya nasiri ya bakilu ya Allah ya khafiti ya nasiri ya bakilu ya Allah lah sing neng buri kalau huh, huh, ngoro sing kuri mumpung keringetnya gopil huh, huh. kira-kira lah wis mulai berkata podon apa mbak ya wong ya pena pena ngulana senajan tawa edi wiki sholat ndak iso manteng lek gelem jamaah neng masjid masjid ditompo kali gusti Allah tapi lek ijen ijen kiro kiro kok kangilan ini gila milani pun termasuk fa'ani butuh nih hata siroti mustaqim nyembah marang ingsun iki lo sejati nih sirotol mustaqim iya iki cek bingung malah saman buka anten Al-Quran juz lawe fastam bila di ilaika inaka ala siroti mustaqim Muhammad, tumindakmu padha no karo wahyu sing tak wenehne lho. Sejatine awakmu iki ing kuwaj mustaqim. Mula sejatine siratal mustaqim niku wahyu. Genah ke? nggih? Ha. Pramila saking menika terus ana enek sing teka njuruh saya upakaji. Lah tiyose benjing niku tiyang lek kurban damel tumpakan. Iki mesti ana sing tekon nah iki mesti Lah lek tumpakan wis dibelah apa iso mlaku. Gek wis dadi tai kok. Iki ki ben genah iki. Eh dipikir ngono awake dhewe dhewe sok-sok kecelek. Nggih. Lek kuwi surut rene tumpakan tenan kok. Lek dipikir nek tumpakan temblek-temblek kecelek. sing penak ngaten. nek wong ngengkel, dibantah awake dhewe ndak iso nyauri kok. Bingung tenan. upamane enek wong wis sugih ya saurane kaya Pak Camat lah. Oh, tahun iki korban wedhus. Terus sok neh tahun ngarep konten wedhus neh. Tahun berikutnya lagi sapi, bar ngono wedhus neh. Ben ini iki korban, tapi ndak tahu salat. Kira-kira swarga apa neraka? Lho lha iya. Priyo panggah ngrasakne neraka, nggih napa saiki sing susah enek kiai tapi gak patek duwe Salatnya khusus lek bengi salat tobat salat tahajud jamaah mesti nyang jumatan mesti teko dicek dhewe tapi melarat gak tahu kurban blas berarti lu ditumpaan berarti lek cemplung neraka ta malian berarti lek ngono swargane berarti nggone wong sing sugih ora ngono malian berarti wong melarat-melarat ora iso munggah swarga moncrot ngapa gomoki ngono kuwi ora ngono lho enak no kiai top iki oke kita kembali kepada lab top oh. <laughs> mulanoso apa wong korban iki besok tumpakan niku jan-jane namung istilah mawon pangebang-ngebang ngoten lho sing penak Tiang korban niku menawi resap omba, Biasanya dipun paringaken tiyang sing sugih napa sing rada mlarat karo yatim piatu. Sing sugih. Oh, Ho oh, jane kel sing bener kel. Sing sugih ka jenenge terang-terangan, lek sing ngono dicri lecet kuwi. Biasane dadi PJ ne kon ngirim indhas. Ngomotin jalo ati, woi. Palab BPD ne ketua BPD, BPD kon ngirimi tepong, woi. Lo fakir meskene usus cah yatim kikel biasane kuwi lek nggon aku lho lek kene tak kira luweh nemen kira-kira prayo ngono ya ha nah, tenan tibake -tiba. Wong korban iki tujuane jan di diwene neng fakir meskin lan liatepi piatu sebab napa fakir meskin niku sing jelas ora tau ngrasakne iwak daging khusus e pedus karo sapi. Iki iwak pedus karo sapi iki jan-jane kangge nambah kalori protein supaya wong emang sehat. Lek sing suge-suge sing kerep iso tuku sate iki jane ndak usah njaluk ritek. Oh ayo PJ rasah kirime i. Mulih panggan isra tedas sate. Cek pangganji alok. Bubur. <laughs> nah, wongkor korban tujuane kangge bantu ning fakir miskin kaleh yatim piatu lha katon nggih. Saiki lek enten ngopeni yatim piatu kaleh fakir miskin. Niki lek enten Quran enten perintah napa mboten? Kados ingkang dipun waca Qori kala wau. Aroeta laliu kali pupitin fadali kala liatu yatim balayaku tua lato amil miskin fawai lulil musolin ala dinau mang solatihim sahun apa kue sing ngapusi agomo yokwi kue wong singkani nyio nyio bucah yatim lan ora gele menai panganan marang fakir miskin fawai lulil musolin mulo tak cemplung nen wong sing bodoh solat Nah, apa sholat kok malah nyemplung neraka? Mergo lali. Lali apa nih saiki Niki macem-macem para yahi, para alim ulama, para sarjono. Gak ada pendapat, ingkang kadang-kadang Boten saget sami. Nanti kula datang dosen kula, nanti dipun jawab. kenapa ada pak? Itu loh orang sholat bahkan masuk neraka. Katanya lupa. Lupa apanya pak? Saya tanya. Lah awakmu sholat roh Kiai Ayu kowe iki ya yayu, sholat ben mantu Kiai. Jadi salatmu kuwi mergo pamreh ben tepek mantu Kiai. Kowe malah nyemplung neraka. Jawabannya begitu. Anak-anak sing duwe penemu, salate lali-lali apane? ini lali ndak salat, ngono ya nek. Anak-anak sali salate. Salate orang mergo krana Gusti Allah. Kadang-kadang salate mergo nglamun, macem-macem. Ini banyak jawaban, ini oke. Ning kiro-kiro sing bener sing di, Monggo dipun pikir piye Mbak, sarang-sarang kalih kula. Nek manut saka ayat niki wau Apa kowe ro wong sing gene ngapusi agama ya wong sing nyi nyi bocah yatim nomor loro olah gelemene panganan marang fakir miskin mulo saka kuwi tak cemplung neng reka wong sing salat merga lali nalika salat panjenengan matur ing ngarsanipun Gusti Allah Inna innasholati wanusuki wamahaya wabamati lillahi rabbil alamin Gusti Allah salat kula ibadah kula urip kula mati kula sing gadah namung panjenengan Gusti Allah jane meneka gak duwe apa-apa. Bondho donya orang duwe pangkat derajat orang duwe. Kabeh sing duwe Gusti Allah. Urip sing duwe nggih Gusti Allah, apa menungsa ki urip duwe urip. Menungsokin ki duwe urip, gak kedunungan urip. Lah kok iso opah, enake menungsa opah mergo kene duwe gur kene Contoh ba maneh, kados lampu niki merkuri niki. Niki asline mati napa muruk? aslinya mati lah saya kok murup enak yang murup mergok kena setrum. berarti saya dua orang ini saya muni diesel kali saya dua orang <tuk> uripe diesel kaya nurut kabel ngenai lampu ini mak biar tadi ini padang lah ngerti nge <tuk> ini sana jatuh setrumnya diesel kaya jok oke. Okay. kabel sing yang lampu ini dipotong mati napa murup mati mulaknya menungso ini jajannya ya presisi ini wong menungso ini mikir daging lumbru belum, iblung template-templatnya tutupi lulang terus disetrum ceret ngono loh kendu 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 pedot kabelnya ya ide, dhewe ya sek mulane -mula, kowe aja itu yuk pedot kabelmu bar kowe lek kabelku rada gedhi sak cagak tera iki lah aku kru kobar ngomongi kabelnya PC, namanya ini <guluh> berarti lah kalau menung soki tempohnya ndak ada apa apane ini belas urep mawan menung ndak tidak ada urep kelejingan-kelejingan Wes conto sing pوه nak. Nalika kula pas ngaji wonten Madiun, nggene karisma Yoginofiana mbalek alit rumiyin stri. Pas ngaji nriko niku wong sunatne rayine karfuan, disunatne wayangan dalange Kianom suroto, saking Solo. Lah, bintang tamune kula kaji Kirun kalih Kancil Sutekno arek ri Surabaya. Kan kula niku asline kangge selebriti sasri. Nah, rikalane anom suroto mengnyekel brontoseno terus dilakok nih termuni dieng dieng deng. Saya muni deng deng ini jane si kle berontol seno, napa nih kendang? Kendang. Neng wong rumah sana, bi brontoseno laku nih antam so jeleng jeleng. Tiba saya muni buri nih kendang. Termuni hijri deng gagangku. Saya muni kaya jane cangkem nih berontol seno, cangkem nih Dalang. Berontol kan megur nih nih Nah tapi kalau saya muni tiba saya muni kan dalangnya. Gimana bangke? Tapi tangane ya diobane. Ketoke sing muni jane Brantasena, ning sejatiné sing muni dalange. Mulane bengi iki apa muni Kaji Masuti. Tu tu diobane tho, ning sejatiné sing muni jane dalange Kaji Persis ra aku persis Brantasena. Nah, lek awakmu kan kaya sengkuni. Nah, durung ngati lek PJ. Nah. Sobek, tak saya wong sisa rasanya kabeh lah kan Tasu ini kita kita sakit saged genah nggih ngaten nggih niki jan jak mapan niki ngajine ngaji tenanan niki lah semeleh kok ben semeleh tempone menungso indah nek apa-apane lho yo kowe yo cerita itu kowe iki gerdake nglumbruk cagak belum ngono ae cerita itu di ali-ali sakgrame pengajian wis kukur-kukur kok kaya ayu-ayu wah lah Nanti <rium> kalau empat gram lo beduk beduknya nyapu neng ratan. Iya lah awak kuning. ireng gak bahkan pisan. Oh, katet guru kota ngantol lo, kayak kota ngantol pada tane bedot sisi. Murat tuan tuan tadi oleh mau miring. Oh ya sing buri kena tulisannya teligu, menurut ya. Pakil. Kaya nguruh-nguruh diundang, sasirin salahnya panitia yang ngundang aku. Mila lah ditulis aku ni ketemponnya ala Edwin ikut celek. Weh, contoh lah rasa adon pas di no minggu ni kulanjing, kira-kira jam setengah songo. Jendengan meresani neng RCTI, enek film kartun Sincan. Mama, mama nakal. Masa papa digoyang? sing munike gambar Sincan apa yang dibalik layar? di balik layar, tapi gambar sin can cang ya oba, dia ya meluka melaku tapi sing muni tiba dibalik layar mungkin apa ke? mulak na bengiki, sing oba cang kaji masuti, tangannya sing oba ya tangannya kaji masuti neng janjane sing muni ki di layarnya kaji masuti Lah, berarti kabeh iki wis lumangsa kabeh sing duwe Gusti Allah sing gawe Gusti Allah. Terus Gusti Allah ki gawe wong, modele ki ireng terendek. Sing gae kulit ireng ndek niki Gusti Allah nopo tiang sepae. Gusti Allah. Terus awake dhewe sing gawe sapa? Gusti Allah. Terus awake dhewe maido, yek wong ireng ndek. Kira-kira sampeyan pido sing gawe gelo wa Weh, contoh ra sadad to. apa enak penaan apa ibu-ibu ke masak gaya pokis atau gaya dadar gulung atau gaya bol jaran bikang bikang yuk aku mau yuk pak camat omongnya PKK lagi loh PKK resap pombo loh Agustus ke loh lomba masak pernah atau juara pertama loh gini kita gitu, Bu ya PKK nih juara pertama masak lomba gitu yang bagian nge Oh, lomba masak bagian ngenget penak karek ngobor yow. jenengan ini masak terus gosong atas jenengan terus dipakai doang yo ngayu ayu dati PK masak masak gosong atos, orang itu kalian masak dipakai doang bu pegel saya ini wong ireng terus ndek ya wong ireng ndek kira-kira gusti lagi orang-orang pegel apa ndak

Ya spene kana agama liyo monggo kana tuwane ya monggo urusane dhewe dhewe urusan pribadi oke okay? okay. Nah, rikalane nek salat ya matur Gusti Allah salat kula urip kula mati kula sing panjen panjenengan bahkan bondo donya ki sing ya Gusti Allah menungso ki Awake dhe pasalat kan jagungan kali Gusti Allah iki thotoke cara penak-penak digambane. Gusti Allah, salat kula, urip kula, mati kula, bondo donya sing gadah panjenengan. Kuwi ngerti to Ji? Nggih wong kula pun kiai, aku ya ngono. Pancen bener kok Ji, bondo donya iki sing duwe aku, uripe sing duwe ya aku. Kowe iki mesthak kenek uripku. Kabeh bondo sing duwe ya aku, pangkatrat sating duwe ya aku. Mulakno awakmu dadi PJ aja eta itu kan ngono. Wong dilungkas ya wisbar <laughs> Tadi kabeh iki sing duwe aku kabeh, bondo dunya sing duwe aku. Ning ngene ya Ji, senajan to sing duwe bondo ki aku, aku ikhlas e mbok gunane. Wis to pek-pek. Ya, guna no, gini nyekolah ni anakmu, ngopenin anak bojomu, nge gusti ala Cuma aku meling ya ji, nopo tau gusti ala Bondo dunyus sing tak titip ni kabeh kui, bebas bawa guna ni, Cuma aku besen meling, nopo gusti ala Engkau lek wismari salat titip aku kabeh kemeng, singkrong persen setengah Weh no fakir miskin karo yatim piatu ya ji, nge gusti ala Periungu no? Nge nopo gini? Oke, Bareng wis assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kira-kira titipan nih gusti lawal disuka nih apa buatan? Lali. Tak cemplungin nih rokok wong sing sholat bergobar muni gage gage nyata nih dati beh nih. Milani pun ayat surat yang ngajeng kalau apa kowe wong sing gani ngapusi akomo si jiyokwi wong sing nyio wo, nyio bocah nyi yatim nomor loro tidak memberi makan kepada fakir miskin mulo soko kui wong sing nyio nyio bocah yatim dan tidak memberikan kepada fakir miskin sekalipun anda sholat saya masukkan neraka karena kamu lupa apa yang kamu janjikan mulakno jani lek sing rong persen setengah bondone wong islam metu kabeh. gak enek cerita fakir miskin fakir miskin mending tek kemiskinan akan habis yatim piatu mesti kopen kabeh. Nyi nyatane awake dhewe jagat enek sing metu blas. jagat Pitrah iki kadang-kadang mubeng kok, enek sing mubeng iki. Bae Pitrah nyang anain, aku Pitrah wis tompono ya nduk. Heeh, oh, Mbok, matur nuwun. Mboke terus nyangane putune. Anu ya Le iki Pitrah ku Mboke nyang awakmu aku Pitrah nyang awakmu ya Mbah. Mubeng 2 kilo setengah. kaya ngono ki lho wong resah tiba tibake. oh <tik> nemen. Mila saking menika nyuwun sewu, dilalah kersane ngalah. Ya wong resap pompo ya nek sing sugih panen telo enek rong bau to. Wih, jian didol enek payu 6 juta. Langsung tuku TV tuh si babu ba songo likur in, bengi nyetel TV, dilalah pasane acara, pil jacil, nengko nuti deh, masalah open no no ya tempe itu open no no fakir mesin wong es sadar alhamdulillah tempo ini aku kan open di fakir mesin ngaruh ya tempe itu leh ngono turan itu tv juta iki tak tukok kok nih sok so sasi besar di tak beli tak dom nih yang fakir mesin ngaruh ya tempe itu berarti wong iki meng manut perintah alquran alquran al Quran al lau nopo sirat takim berarti wong iki meng berarti lengono ngono iso nurut sirat almos takim besok ya teko suwar Orang kok pedus itu pakai, temblak-temblak. Jangan kewenah-wenahan. Anggel ngaji, ini dia anggel. Lho, orang-orang yang top, meneboh. Mm, <haha> top, adek bagus. Tapi muni mau bagus kok so, tidak penak meneboh saja. Muni bagus. Mulakno bengi iki cara wayang ngono lakone Begawan Wisrawa. Begawan Wisrawa iki biyen kancaku kuliah. Begawan Wisrawa iki biyen tau rabi karo bocah wadon. Sing jenenge Diakumane Ayu Dewi Sukesi. Sebab Begawan Wisrawa iki biyen janjane asline iki raja sugih karo PD sugih kono. Oke okay, tenan. Tapi ternyata bondo donya pangkat derajat kuwi ora isa nentemne pikiran. Lah dheke pilih semedi, leren le dadi raja kon gak Juliana. E jaman semana anake cek bujang urung rawi wong cek umur 20 urung rapi. Dadi raja ra duwe bojo ya ora pantes. Lah si Begawan Wisrawa pilih gapok dadi resi utawa nyemedi dadi kiai. Anake kon gak Juli terus-terusan rapi. Sapa sing disir? Lare saking pager Pagerwojo. Sapa jenenge? Diagusmaning Ayu Dewi Sukesi, titisan saking Medadari. Oh, Ayo tenan, putra pun Prabu Somali Oh ini ndak umum karo bojone Pak Camati, aduh Tidak nutut tenan Ngapain bojok ini PJ, wih Kadoan Kalau bojok ini kurang imbang Jadi apa mau dicondro, no kurang condro, turah rupa Rambut ngandan-ngandan, batuknya lo cendani Alisiru nangga sepisan Beripate mbak bangsa sabungkul, kedep damar kanginan, pipi ni rondo juring ringi ringi kukul trok. Gulung ulan ulan pun dak neraju mas rong dengan dia opini tentang teri cia mujuri bangke aniro cilik ninding mbak bang awak kalung sarung bondo tangan, percang percing koyo yau luak lembu lu buarung gule utangan. Ida langi yau pentrok. Di lalak kesana ngalah Arab ngamar Dewi Oraiso Rawani kon ngelamar ne pak Kulon itu pengen rabi. Sopo toles yang mboksir. Putani pun Prabu Sumali. Sopo jenih di aku sumaning ayu dewi sukesi. Nyun sewo ngebak panjangan lamar rakan. Loh, api itu awak mudiwili. Nguid dati nalindro, dati rojo. Kudunnya awak mung lamar dewi. Tapi ngekirang prayogi loh pak. Menawik lo langsung lamar biar mbak. Ngepanjangan lamar rakan pak. Bot-bot e itu karo begalan wisra wadilamar. Nih, nyangkut Prabu Sumali. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Menapa leres menika dalemipun Prabu Sumale. Inggih kaleresan. Menapa panjenengan kagungan putra istri ingkang asmanipun maning, Ayu Dewi Sukesi. Oh inggih wonten menapa? Menawi kepareng, putra badhe kula suwun mangke kula jak wangsul dugi griya kula dawpaken kalawane kula ingkang sak mangke dados raja namiipun Donopati alias Donaraja. Kasinggihan kaleresan menawi kangg putra ngersakaken anak kula. Cuma kula badhe nyuwun cangkriman. Cintenke mawar saged bedhek cangkriman kula angsal ngepe anak kula. Apa cangkrimane? Sapa sing isa batang apa sejatiné sastra Cendrawayuningrat angsal ngepe anak kula. Karo begawan wis ra dibedhek tenan, bener. Merga saurunge budal tekan aku. <tik> <tik> Dewi Sukesi dipun aturaken. Apa sastra Cendrawayuningrat Sastra tegese tulisan jendra kang tanpa papan. Yu artine wahyu ningrat rat saking ngarsanipun Gusti Allah. maksute sapae bocah lanang kok apal alquran quran sak oleh ngepe anakku. jihan padha karo wong resap apa mbo. Pedhae montore tukane dhewe apa nek omahe mboke. Oh jati. Tekone metu kuwi. mati bondone karo pangkate tapi begawe -be Prabu Sumali golek mantu sing apal Quran sak tafsirine dibedhek tenan bener Dewi Sukesi dipun natoraken mijil saking sasana busana binarung swaraning pratangga hamuni angrangin nuli ana teja angeng Dewi Sukesi kang mijil saking tempat wangi ngono le ono dilalah Dewi Sukesi nganggem ageman long dress long kidawa dress iki busana dadi klambi sing kembroh tekan polok kuwi lho yo long dress utawa maxi lek wong ngarani maxi kokean bakal saka tembung maksimum lek sing rok serdengkul kae jenenge midi utawa medium utawa middle ukuran sedengan sing rok cekilan kae cewe kae jenenge mini saka tembung minimum kurang bakal enak nerok jangan guru bola si lho lo, e. jenenge mintul, nggak nggak no, eh sis tenan, ukurnya pak camat Taman patroli, nanti nyang rasa apa bonya apa, po. karena nerok mintul. <ganti> Nilalah kersane ngalah. yang kini pun dandosakan menikau ntendoko, ajeng kecamatan kaya belian ini pun radiki nggilen saksampun ini katiup maruto keterangin, piar ketok-kentol ini ngadal, meteng bareng saiki lemu mali dadi nyambek meteng lako ya begawan weserawai malah jatuh cinta oh radigowo mule, padahal kui mengamarni anai roh kentol gila pok Lah kok dipek dhewe, delikne ndak digomleh. Delikne neng ndoka. Wanake goleki, lah bareng cetok. Lho Pak, lah iki lho Pak sampean iki tak kon nglamane tak enteni pirang-pirang sasi. Lah arep mbok lho malak neng kene mbok anu dhembok pek dhewe iki piye to Pak? Iki mbiyen ngene loleh, oleh iki iki bedhekan, sing bedhek kuwi sing duwe. Lah tapi kowe megur pesen aku to Pak. Lah kowe kiur pesen kowe ra nenyangi. Kowe ora. Sing bedhe aku sing duwe yaku. Lah awakmu wis tuwekna Pak. Lah tuwek opo ra iso ya. Padahal wis dicelok Mbah Kakung lho. Lah kok jek kaya ngono. Melakna wong lanang lek wis celok Mbah Kakung. Nyapa Mbah Kakung ora iso kakune malak mlengkung. Lah kan ngono to. Heeh. malah kah baleni aw salah ya emang kayak rambut rumah ini mau budak iya <silence> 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 barang itu karena tak jaluk pak orang leh tak rebut pak mau oh, raiso kuing kuleh rawle tak patah ini pak lah timbangan ini kubawa patah ini leh tak patah ini dicek leh kuleh Ya, tukaran antaranya, ini nak karo berapa rebutan bojo. Nilalah kersane ala jaman semanten, Pak Nur Hadi pas patroli. Nur Hadi ini cara santri ini Nur Huda cara wayang ini Norodo Norodo turut cokok yang harus misah antara ini karo bapak yang lagi bodoh Tuhan lu lihat dana pati lihat kau wong tuamu apa kowe tidak tahu belajar ngaji nyang resep ratau belajar yang resep ombo apa kowe tidak tahu belajar yang resep karo pak peci lah awak mau armateni wong tuamu, mau ategas kau kipodoro nantang Dawi Gusti Allah mau nantang dawuh Gusti Allah, kudune awakmu bekti marang wong tuamu. Kowe arep mateni wong tuamu atek kesuwe do nantang dawuh Gusti Allah, berarti awakmu ora iso ngowo siratal mustaqim. Besok kecemplung neraka le. Ya, sawenehne titenno kowe besok bakal mati dene sedulur marang. Yuki ki patutan antane Dewi Sukesi lan Prabu Wisrawa. Begawan Wisrawa nih Ketek ungkal-ungkal. Wong wis tuwek kok jek akal-akal. Ora lumrah wis tuwek kaya ngono yo, ngrebut bakal mantu. Ora isin ra lumbrae menungso. Titene merga kowe ra lumbrae menungso. Besok bekan duwe turun sing ra lumbrah menungso. Dilalah kersane ngalah Dewi Suga Simbobot. ora ditinggepi ndak dibrokoi. Merga ra entuk dunduman sembako. Oh, BLT ya pas kliwatan. Makna BLT bantuan langsung tukaran. Pitung sasi jenenge tingkepan. Slamatane biasane sing lanang biasane dodol dawat, sing wedok dodol rujak. dawat saka tembung da ya, ayat tengu dakwatan tak si, aja-aja rujak saka tembung rujuk artine bali ning ngarsanipun Gusti Allah Lari arep di brokowi, brokoi iki saka tembung barokah selamatane ngangge iwel-iwel iwel-iwel iki iwel, iwel, saka tembung la haula wala kuwata lan nek sampean wala-wala kuwata nek resep apa dadine iwel-iwel ngono lho bismillahirrahmanirrahim dadine semilah rokim angutubilah dadine ucilah disalini mbok de aja ucilah angutu, bila Petoke kudungan ayu ra ngerti blias. <look> sure. <tabila> Puwogel. <tabila> aku mau yo nyang Tapi suarane radio mesin e wong e bagus, tapi ternyata iya tho. Wane modele iki kan simpatik ngono modele iki. Heeh. Mbah ora tak krungondro. Jenggo yo tak wayo pisan kapok. yo <laughs> ya ing gragas iki Ya, ndilalah kersane ngalah, Dewi Sukasih membobot. enggak ditinggepi ndak durak, lair ora lumrah manungsa, ujute wujud yaksa utawa buta, jenenge dosa muka. Dosa 10 muka rai, raine 10 ngantek raup, bingung kok. Lah rai 10 ngraupi pra bingung? Anak nyangsing nomor 2 ya buta jenenge kombo Karna. Kombo saka tembung Amba Karna tegese kuping. Kupinge Amba alias ndableg. Omonge santri ndak gelem ngaji, omonge apa wayangan sar ndak gelem nyang langgar, wayang magrib ndak gelem nyang mesjid. Kon jemuane gremis kukuruk omonge, plu tapi nek diundang genduren tanggane udan deres nekat golek godhong. Lah, kuwi termasuk kombo Karna. bayar pajak semuanya terus niki termasuk kombo karno kini ki ya. anak sing nomor telu wedok tapi wujudnya yo buta jenenge sarpo kenoko sarpo tegese upas kenoko artine kuku kuku nenek upase tegese enek racune tegese omong wedok sing ngomong gatel nih kupingnya wong lanak jadi racun rumah tangga iki termasuk yo sarpo kenoko Awakmu lho Yu. Ngomongmu Anak sing nomor 4 jenenge Bambang Wibisana satrio bagus kaya sing ngomong. Oh. Loh dalange iki aku kokono. Dilalak kersane alam biyen di dadomoko cilik ndak tau plaji, sekolah yo sekolah umum ora agama ora. senengane mikur ilmu gejadukan karo gelut, ae bareng umur 20 taun pengen rabi. lah kok ya nyolong bojone tanggane sapa sing ditolong jenenge Dewi Sita bojone Sri Rama colong dilekne ning alas dirodo peso sakjrone 13 taun aku ya cetha heeh hmm. uh hae -huh, lho pe ce malak njaluk Diyalah <gulau> kersane ngala, tiru 20 ajene 13 taun, goleki karo Sri Rama digawakne panah jenenge Panah Guwijaya. Kamangka Panah Guwijaya, wilaeh ngenai Gulu iso pedhot. Tahu le mletik kok glundunge teko kene. Padahal kok gunung kok lho. Mletik teko Tapi senajan dosa muka ajir kaya ngopo Sak Sakglepong-glepong, tapi gepok bumi iso mlaku dhewe gathuk iso urip neh. Angel. -i. Kulak balik dipateni Pateni Panggah Hurep, Dha Sri Ramo bingung Mateni, Jaluk tulung nyang Pateni, Jini Pateni Hario Hanuman, Hario Hanuman siap, Nenggik putrok, Puanah cerat langsung, Gelundung diuruki, Karo badangnya doso, Apa diuruki karo Hanoman Iki lagi iso mati, Lakon wayang, Iki mengoboh karpe, Niki janjane dosa muka ki sapa muka ki awake dhewe iki dasa 10 muka rai rai 10 tegese menungso sing duweni sipat jahil metake dening israi taen maraten gething ning anyene gemedhe kemethus kemayu kemetrak ngene iki angel dipateni nggih Pak Kaji ngaten berarti kula niku sen tendonyong wasirotomo sakniki kula ajeng salat lek kula kepeles besok mboten saged munggah swarga Saya ke presiden besok yang ngunduin rokok. Niki mati kape. Lek ini niki mati. dosa semu kok tak panah. Tadi bengiki dapoku. Tadi si rumah panjang dengan tidak kok tak panah. Tok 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 mati kape. Tapi si dosa semu kok dia aji aji gepok lemah urip naik. Saya ki mati. Nggak pakai cilek. Ngatun kalau badai sholat. Ngatun kalau badai jumatan. Kalau itu nggak tepalok kalau badai rukun pilihan lurah bukan masalah. Tapi medun jeruk kok kuman Heleh gugur nih cangkem kira-kira mikir mikir dah semua muka urep malai napa beten pengen mati terus napa beten eh dah semua muka kudu tipe ini nopo beten kudu tipe ini piye cara nih mateni kudu diurugi karo anoman anoman kuis aku tembung ono i man le awak ide bakal mundur, wong pakai tipe bakal mundu wong penggai drinki serai kali kau coba tenenten pilihan lurah ora dadi masalah mbok sing dadi sapa ndak ada masalah genah tenan nggamel ngaji koyo aku iki. Kok iso teko sakmono ya ilmune Kaji Masudi. Mila saking menika nyuwun sewu, eh sakniki acara halal bi halal, monggo awake dhewe ngatos-ngatos. Ning donya wasirotul musakim saking plese beduk neraka. Saiki sik <tuk> duwit dosa karo kanca, ateges besok ngrasakne nerakane. Mila saking menika kesempatan sing tasih urip, monggo sami halal, ngapura-ngapuran kalih tangga tepalih. Ngaten ben besok neng swargo bareng karo kaji masuti nule kau aku kan jelas terkesi jelas sih dijejeli jelas Awak nah, Dewi Suci, Idul Fitri, pun Suci, Katus Bayi, Engkang Nembi Lahir Saking Gua Gerbani Ibu, Monggo Tipun Jagi Biyambak, Biyambak. Dan lo halal bihalal, Sing bener lek halal bihalal, Kui kudune musafakah utawa salah. Man, lo. Kadang-kadang kok katanya, Wih, pada-pada lo ya, pada edane sing bener niki musafakah utawa jabatan? nah niki lek manut dewe kanjeng nabi mami muslim mane ya takyani fa ya la'uma ila ghuwira lahum ma ya lek wong islam loro bodho ketemu terus gelem jabat tangan Gusti Allah ora maringi apa-apa marang wong loro iki mangkae kejaba pangapura sak durunge tangan iki ucol ucul tapi saiki kadang-kadang ora -kadang gelem salaman aku tau ditekoni pas nek rumah sakit bayangkan kediri tekoni karo doktere yai Lho, upama ndak bisa ketemu, kita kirim kartu lebaran kan bisa. Lho, enak men Bu, aku yang ngono. Sing salah ki awakmu apa apa kertas aku yang ngono. Ya saya yang salah. Lah kertas mbok jalur njaluk ngapura aku ngono. Lah kok enak men, iso uga agama mbok akali. Salat mbok syuting, saya direkam kaya ngene iki. Wah asal dhuwur karek ngecelekne, enak aku ngono. Agama ruwet kuwi aku kok ngono. Agama adalah ilmu terapan yang harus kita praktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Oh, Nggih mugi-mugi mawon kula panjenengan sampun Idul Fitri suci. Nggih Bu, Pak, Bu nggih. Suci. Ora usah gawe dibaleni malih. Ora usah Balenimale. Saat ini niki sasine ni pun sasi sawal. Sawala yusawilu sawalan. Artine meningkat. Monggo kerukunan yang ngatai siun kulau panjenan tipun tingkatakan ngibadai di tingkat nih jari ayah di ngamak nih insya Allah awa bisa sawa ya waya mati sakit khusnul khotimah selamat untuk nyugi selamat untung. akhirat Allahumma amin tunggu sarang-sarang gih

wahidin di batun ya khatal akhiro Rabbana hablana min azwazina wa duriyatina kurota ayun wa ja'nal mutakina imama Allahumma Rabbana atina fitun ya khasana wa fil akhirti khasana wa kina adha banar rabbika rabbil jati ngamayasifun wa salamun alam salam alhamdulillahi rabbil alamin para rawuh ingkang dari kematan bab lima katan ingkang sakutu lataraken wonten tumpang sing basa kirang tata krami kirang rutut parama sastra jeneng pangapunten debatang panjenengan sami usana kula pungkasi bila taufik wal daya, babi dene ya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kanti mereka sampun paripurna angin kula dados adicara mbok bilih mulai awal songgo akhir wonten kirang langeng pun kula nyuwun pangapunten ingkang agung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh